Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif hadzal kitab rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Wa yustahabbu bisawmi salah satu asya. Wa yustahabbu lan den sunahno bisawmi ing dalam poso. Baik poso fardu ataupun sunah ya. Apa sing den sunahno apa salah satu asya'a telu piro-piro suwiji. Ahad dua utawi nomor siji ne salah satu asya iku ta'jilul fitri nyepetno wuko. Oleh ta'jil intahap koko kok lamun nyoto apa huruf usamsi surope sengenge. Jadi saiki fa'in saka mongko kok lamun mamang sapa wong jawabein fala yu'ajilu mongko ora kena nyepetno sapa wong utawa sohin ora kena nyepetno alfitro ing duka. Bausan ulang den sunahke apa ayat turu arjen to duka sapa wong duka ala tamren ing atase kono. Wa ilam yakun fitron ala tamren pamaen mongko kelawan banyu. Di kesunahan ini poso niku enten tiga. Baik tembriku niku poso sunah ataupun poso wajib. Niku mboten enten bentene. Ini enggak ada perbedaan di antara puasa fardu dan sunah. Mengenai apa? Sunah-sunahe ngene poso. Yang pertama yaitu ta'jilul fitri, nyepetno buka. Sing pertama yaitu ta'jilul fitri utawa nyepetno buka. Nah, biasane iki. Biasane sing awak dhewe ngerteni iku cara donga Allahumma lakasumtu wabika amantu ila akhir niku saderenge buka napa sawise buka. Sing bon melampah sing biasa nang radio saderenge lah sing leres niku sadurunge buka apa sawise buka sak ngertimu saderenge berarti ancen memang ngertine ya sadurunge buka. Masalah di sing bener di sing salah biar yang ngertos ya. Suwen ya ancen kesuwen untuk ngene dowo ya. Nah sing leres nggih wa qauluhu aqiba fitrihi, kata-kata aqiba iku meh mirip karo badha. Nah kobra kan sebelum ya. Nah akibat iku gak ono senggange. Berarti koyok dungo Allahumma lakasumtu nggih. Niku sakwose buka. Nah, tembriki diterangake waqaluhu akiba fitri, yaiku waqaluhu akiba fitrihi Allahumma lakasumtu wa ala rizkika aftartu wa bika amantu wa laka aslamtu ila akhir. Nah kenapa kok sakwose kata-kata akiba itu berarti sekali berduka nggih langsung dungo.
akibat ngiring-ngiringi. Nah badha kan kadang badal diaturi kenduren badal maghrib bocor jam ora langsung bar maghrib tetangge itu badha to badal isa ora langsung bar isa tet tapi nak akibat iku tet tut yeah. Ngiring-ngiringi artine yes niku wau cara berbuka langsung disunahno donga Allahumma lakasum suntur. Nah, didelok saka maknane niku pun saged diangen-angen. Allahumma lakasum tu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu wa ala rizqika wa ala rizqika lan ing ngatasé rezeki panjenengan aftartu buka sapa ing ingsun. Kan konteke kan pun badhe bu buka wis nikmati rezekine pangeran nggih. Lah urung buka kok wis nikmati entek nikmati mbek apan. Cara kuwi kontek sadurunge buka ya. Tapi umume ancen ya diwaca sadurunge buka teng radio-radioan ngenteni ngik. Tapi bos ani kini baca embora bawa malah kasum tu. Kita langsung ni kita ayo. Mungkin nana saya nilai no. Saya tenang. Eh? Busri semarni biasa ni. Busri. Ani buatan dulu kata semen nanti dulu. Orang dulu bisa bawa malah kasum tu. Terus lagi ngik. Kita ya mungkin ni kumpul nanti saya ni mod game. Mana kontak tenggine kitab-kitab ni bu? Sak ngono sak usih buka kowe. Sak usih supe, Mas. Akibat ngiring-ngiring. Kebanyakan supe kemarin. Sak durunge wae lali mung sak usih. Sak durunge iki lemes-lemes e. Nek sak usih mbobo kan wis ditoyo sumingkir. Guys, maling minimal Allahumma lakasurtu wa ala rizqika aftartu. Wis titik mboten tok mbon. Poso sapa ingsun, buka sapa ingsun ing ngatasé rezeki panjenengan. Wis ta kowe. Iku sing pertama. Lah sing kedua iku disunahno takjil nggih, nyepetno buka kata-kata takjil niku nyepetno buka. Ningali hadise Kanjeng Nabi nggih. Wa qad kana sallallahu alaihi wasallam yuftiru qabla ayyusalliya ala rutubatin. Fa illam yakun fa'ala tamrin fa illam yakun hisan hiswatin mimma'in. Hasan hiswatin mimma'in kama rawahu Tirmidzi. Jadi Kanjeng Nabi niku makme nggih. Bukane niku pertama sing dijujuk niku rutabah niku kurma sing nembe masak. Artine kurma sing lagi mateng. Nggih. Lah mengko nek gak ana kurma sing lagi mateng, fa ilam yakum fa ala tamrin. Mengko ing atase kurma sing wis biasa-biasa kadang oleh-oleh haji ngoten niku nggih. Kang apa matenge pun suwe. Lah umpama kok gak ana kurma tamrin fa ilam yakun iku fisan fiswate mimain sak teguk saking napa banyu putih. Jadi dukane Kanjeng Nabi ku gak ngentosi makme nggih dari ku gak ngentosi bar salat niku mboten. Jadi cepet-cepet ndang duka. Dan buka takjil nyeperno buka nih wow. Nah delok redaksi ini kan berarti kata-kata rutobah itu kan nganu ya ma'am kurma sing lagi man masak masak kurma diminum kan buat tenang ya. Berarti kan memang bukone Kanjeng Nabi ku apa adanya ya. Bukone Kanjeng Nabi ku apa adanya. Wong loro esuk ketoke gak ono sing dimakan, gak ono sing dienggo sarapan,
kalau saya Aisyah wis diniati po sehingga cara sinten Habib Umar ya. Habib Umar Al-Hafidz niku niku nate tenggene majelis niku nate napa nangis cara nangis iku piambake iku sanjange apa dakwae niku disambut kalih hidangan napa mawon kan sedangkan dakwae Kanjeng Nabi iku disambut karo apa watu cara wis mboti amperi mboti pokoke intine iku ekstrim lah beda nak dakwae zaman saiki ya. Tetap hidangan nomor nomor satu nyampe nangis lelah ditiru putrane wingi sing nembe teng niki lho napa Hall Solo ya. Kan kesorot media lelah manggone kan teng ya, melu jemaah niku dan itu ternyata pas waktu pinarak lho kok yo mirip apa mirip abai yo nangis cara nangis ora reti alasane yo mau dilalah abai biyen ya ngoten terus dakwais banget makmure benten jamane Kanjeng Kanjeng Nabi nah umpama awak dhewe kok ben ansal kesunahan nggih niku diusahakno nginum toya pernah riyen padha niku nembe wa ba'dal ma'i al-khulu perkara sing manis sing bentuk kesunahan terus sak durunge ngombe kolak ngombe apa ngombe es teh sing manis-manis niku diusahakno apa minum toya pernah ngombe banyu putih sih iku kesunahane ngoten. Sekeng manis. Hah? Sekeng manis. Enak kandungan glukosane. Aku iki manis di karo mineral. Ayo, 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 mineral. Terus mineral kula ese. Mineral kula ese ya, sawan. Nah, ya cara wis awak dhewe kan mung ngertos nggih. Wis banyu putih dicepakno sik lah. Dicepak nasis minimal banyu putih riyen tetep sehat insya Allah sehatnya itu sunah yo angsa pun sunah sunahe poso sing pertama nyepetno buka iku nak pancen wis bener-bener apa mancing waktu maghrib. Berarti nak urung mancing waktu maghrib, yo jeneng deng nyeperno buka wong urung wayahe. Kutika yiti intahab koko wuru busamsi. La fa insaka, moko lamun mamang piye yo fala yu ajilu alfitra. Kok lamun mamang yo aja cepet-cepet bu buka artine ngentosi wis mantep tenan nak waktu maghrib pun mancing. Ini pun kula terangake nak masalah ibadah iku kalih sing dinggo acuan nggih nafsul amri kalih dunul mukallaf. Wasani utawi kang nomor loro iku ta'khirus sahuri ngakhirno sahur. Malam yakok ing dalem selagine ora tumiba fisakin ing dalem mamang. Ya fala yuakhiru mongko ora kena ngakhirno sapa wong. Ki lawan katane buka kesunane. Nak buka iku kon cepet-cepet. Nak sahur iku kon guri-guri. Artine guri-guri iku apa? Marki. Marki imsak. Da ukuran wektune kira-kira iku jam pira cara ngono? Cara nah wis jam biasa search nang ngene tadi jam apa apa jam 4 serong menit jam 4 rapat malah waktu nang nggih malah malah. Nah, kan mriki diterangake ngaten ya.
Wayusanu takribuhu minal fajri. Berarti nyedak-nyedai pacar sodik, nyedak-nyedai manjingi waktu subuh. Biko terima ya sa'u kiro atahom sina ayatan. Sekira coro waktu iku mau muat dinggu moco seket ayat. Seket ayat soko Al-Quran. Ya sing mutadil lah, ya sing sedengan lah. Motoga di pelamin masing ngandae supaya sapa Gus Yone pon imami trawe. Pon imami trawe bar Fatihah sing diwaca Toha, Allahu Akbar, Yasin, Allahu Akbar. Cocok. Sesuai sing dikarepno caca. Anjen, anjen yo ngono lho anjen. Coro, memang coro Kanjeng Nabi sanjange kan niku nak mboten kelentu kan salate niku paling dewu ketika piyambakan. Tapi nak ketika jamaah salate paling cepet. Mergo mikir kalih jamaah. Bahkan ono anak cilik ketika waktu jamaah Kanjeng Nabi nyuwun penonteke salat gara-gara apa krungu cacile nangis sedangkan ibune wi melu jamaah. Tapi hal-hal yang bersifat umum ini memang anjuran itu ngoten, gak usah suwe. Mencoro surat-suratan sing diwas pas sholat niku niku langkung saya cekaklah tapi nopo sak surat daripada dowo tapi separuh surat. Faham gak? Maksudnya sak surat ngoten genep ngoten lho. Inna atena lah gak apa-apa, tapi kan mulai awal tekan bar okay. Inna atena tekan rampung khatam okay. Daripada surat Al-Baqarah tapi di cikuk mburine tok sing nang tahlil niku lho niku malah luwih utama cekak lah tapi sak surat lengkap ya yeah, keterangannya ngono ya. Dafal hasil anas sahuro sunat sunatan watak kiruhu sunatun ukhra. Watak kiru sahuri min khoso isi hadihil umat. Bidalili anal umama asabikoh kanu yakuluna kubla ayyanamu. Wakadhalika aslus sahuri wakana al-awla lil-musunni fitasri fa'anuhu menjelma nasti lihubari shohihain tasaharu fa'inna fis sahuri barokah. Wali khubari al-hakim fis shohihi istainu bitu'amis sahur alas yamin nahar kondo amres jaluk pitulungan kelawan mangan waktu sahur kanggo apa sangu siamin nahar kanggo sangu poso nunggune waktu rino wabi qailulatin nahari ala qiyamil lail lan kon jaluk tulung karo apa amren jaluk tulung karo istirahat awan. Jadi nak poso iku yo qailulah niku memang hukumnya sunah qailulahi turu marek-mareki waktu duhur niku lho niku namine qailulah. Lawi usahakno turu nggih pertama untuk kesunahan la kangge napa ala qiyamil lail kanggo apa jumeneng nunggune wektu wengi. La waya dukhulu waktu binisfil lail fal aklu qoblahu lho umpama kok mangan niku sadurunge separone wengi berarti sadurunge separone wengi jam sadurunge jam 12 ya. Yeah. Iku laisa bisahur. Iku ora diarani sahur. Sahur kok jam 11. Iya ora sahur jenenge apa? Mungkin. Wis 11 awan kok.
Indo. Lu kalau kal aku koblahu koblan isfilal saat durunge separune wengi ku laisa bisahur ya falatah sulubi asunah ya maka tidak mendapatkan apa kesunah. Berarti cara sahur iku ya sakwose separune wengi iki untuk kesunahan sahur jenenge. Dan iku wau nak pancen malam yakok fisakin selama orang nunggune kemangan. Umpama kok mamang, artine mamang ngeten, wah iki mah tuku sahur iki wis wektune ijek ora ya apa wis mancing waktu subuh. Nah berarti yo iku apa kon ninggal, gak oleh makirno. Artine berarti yo cuma mepet-mepet nemen. Cuma mepet-mepet nemen iki bahaya iki. Ko cara hadise Kanjeng Nabi dak mayuribu ilama layuribu. Dak tinggalono ma ing perkara yuribu kang mamangake apa maka ing sira. Perkara mamang iku napa mawon iku napa kan kan ninggalake. Ilama layuribu kanuju perkara sing ora mamangno. Wis napa mawon. Angger mamang tinggal mboten mawon. Wayah suru lan hasil apa asahuru sahur hasil bikoli lil akli kelawan sidi'e mangan wasurbi lan ngombe. Wasali sudawi kang nomor telu kesunane poso iku tarkul hijri tinggal kealanan ayil faksi tegese kealanan bayane fakas minal kalami kang tetep sangking omongan sifate al kalami al fakhisi kang olong. Mula faya sunah mongko padha jaga sapa aso imu wong kang poso. Jaga lisanahu ing lisane soe dijaga anil kadhebi saking goro walagi bati lan ngrasani wanahwi dalika lan sepadane kadhib walgibah. Contone apa? Kasatmi kaya dene misui. Nah wa in satama kok lamun misui hu ing soe sapa akhadun wong suwici palyakul moko becek ngucap sapa soin ngucap marotaini kelawan tuang ambalan au salasan utawa telung ambalan ngucap inni soimun inni satemne ingsun iku soimun wakang kosong ngucape imma bilisanihi ono kalane kelawan lesane soin kama kaya keterangan selema kola kang wis ngendika hu ing man sapa An-Nawawi Imam Nawawi oleh ngendika fil adhkari ing dalam kitab Al-Adhkar au biqalbihi utawa kelawan atine soib kama kaya keterangan nakola kang wis mindah ing man sapa Ar-Rafi Imam Rafi'i mindah anil aim mati saking pira-pira imam waqta soro lan gringpes sapa Ar-Rafi'i gringpes alaihi ing atase man kesunane poso meleh sing nomor 3 iku tarkul hijri artine ninggal perkara ala perkara ala niku katane kaya sunah soe mesano anil kadhi goro ngrasani iku bukane terus ketika wong poso goro utawa rasa-rasan posone batal niku mboten niki cuma sunah kon ninggalno perkara niki perkara sing ala nek umpama kok diterjang ya iku ora batalake poso cuma napa iso ngilangno ganjaran apa poso fal murad annahuna yubtilun ashawab iso batalno ganjarane poso la saum ora kok masalah sah lan orane poso niku mboten bahwa ala dhuhir inda Aisyah radhiyallahu anha wa qada indal Imam Ahmad wal jumhur ala ta'wili bi batalani sawab iso batalno ganjaran fa ini dalam yakfi jawar hawanil asam lam yahsulahu min saumihi illal ju'i wal atsi dadine dekne iku
ya bener poso, tapi ora oleh apa-apa kecuali apa? Ju lesu karo ngelah. Ketika nerjang niki wae. Ketika sebuah rasan-rasan, Bu. Guruh, Bu, pisah-pisah. Nah, ketika awak dhewe kok keadaan poso, delalah dipisahi wong, aja bales misah. Misahi. Gue iman posone. Das. Percaya pribun ya falyakul marrota ini ausalasan inni soimun aku lagi poso pemoko ijek nah ijek dibaleni nah aku lagi poso nanti peng telu towo peng pidu atau peng telu wayah rumulan haram opo siyamu khomsatin pos apa khomsal siyamu khomsatin poso ing dalem dino limo rupane ayamul idani piro-piro dinane et loro aiso muyaumi idul fitri tegese poso dino idul fitri wa idil adhalan dino idul adha wa ayyamu tasyriqi lan poso ing dalem piro-piro dino tasyriq wa yautai ayyamu tasyriq iku asala satu ono telu allati kang silalati badha yaumin nahri kang tetep ing dalem sakwose dino penyembelian dino sing ora oleh dinggo poso nggih niku ana 5. Pertama Idul Adha iku haram ya gak oleh poso. Kedua Idul Fitri iku yo gak oleh poso, hukume haram malah nek dinggo poso. Terus sing 3 iku hari tasyrik. Hari tasyrik iku berarti tanggal pinten? 11, 12, 13. Iku yo ora oleh poso. Poso, mbok-mbok dinggo poso, yaitu dosa wong haram nggih. Ya, afdhalus sunnah ya. Afdhalus sunnah niku pertama memang sholat Idul Akbar. Sholat Idul Akbar niku sholat apa? Idul Adha. Kedua nembe sholat Idul Fitri. Corok keutamaane ku Idul Adha kali Idul Fitri ku luwih utama Idul Adha. Wayukrohu lantin makruhna tahriman kelawan makruh tahrim. Makruh sing mendekati hukum haram. Apa saumu yaumisaki poso dino mamang bila sababin kelawan tanpa sebab. Yakta dikang natrapi saumahu apa yaumisak saumahu ing posone wong. Wasaro lan isaro sopal musonifu mbah musonet isaro libadi suwa suri hadas sababi maring sebagiane contone ikilah sebab bikaulihi kelawan dawe mbah musonet sing rupane illa ayuwa fiko adatan lahu fitatawu ihi kaman adat usyamu yaumin fa iftoru yaumin fa wafako saumuhu yaumasak walau usyamu yaumisak aidon an qada'in wa nadrin.
ila ayu wafiko kecuali yen toh nyocoki opo yaumisak nyocoki ada dan ing dalam wilangan lagu kedue wong fita tau ihi ing dalam posone wong kaman kaya dene wong Sleman adat kang biasa hu ingman opo siamu yaumen poso sedino wa iftaru yaumen lan muka sedino kaya posone Nabi Dawud okay. Sedino poso, sedino muka, sedino poso, sedino muka. Walahu lan ikut kedue wong siamu yaumisaki utawi poso dino mamang aidon khalih maneh ankodol in sangengi juli wanadrin lan poso nadar. Wa yaumusak huwa yaumusalasina iku poso tanggal 30 min sa'bana sanggeng bulan sa'ban ida lam yaro indalem nalika ing dalem wengine dino tanggal 30 ma'asuhuri ma'asuhuwi ing dalem sumertane terangi langit. Wahat biasa lan omong-omong sopan nasu menungso ngomong biru yatihi kelawan ningali hilal. Walam yuklam lan orang walam yaklam lan orang ngerti sopo adil wong adil roa kang ngerti sopo adil lu engilan. Al syahadi utawa nyakseni sopo adil biru yatihi kelawan ningali hilal. Al syahadi utawa nyakseni biru yatihi kelawan ningali hilal. Sopo sibianun piro-piro bocah cilik au abidun utawa budak au fas fasaqatun utawi wong-wong fasik. Dadi ya misak iku artine ngene, cara tanggal 30 Saban ya. 30 Saban kan kadang engko ana sing wis ngerti hilal berarti wis masuk siji Ramadan. Nggih. Ya ana sing kadang iki mah hilal wis ketok apa durungan berarti kan hari sak niku nggih tanggal 30 delalah ngungkumi juli poso utawa wima ngepasi barengi poso pola semisal poso nadar dan iku mending dihindari mergo iso ndadekno makruh tahrim iku makruh sing mendekati hukum keharaman. Makruh tahrim makruh yang mendekati hukum keharaman. Cara apa konsekuensinya ya berat nggih mendekati hukum haram. Waman utawi sapane wong iku watoa wati sapa man finnahari ramaduna ing dalem rinone wulan ramadun fi hali kaunihi ing dalem tingkah anane man ana iku amidan jarak wati fil farji ing dalem farji wa huwa utawi man iku mukallafun wong sing diwajibno bisa miklawan lakoni poso wanawala niat sopoman minal laili sangking bengi wawa utawiman iku asimun wongkan duso bihadal wakti kelawan ikilah wakti diajli saumi kerono arai poso. Jadi wong kapan kok rino nunggune waktu poso nggih dilalah kok keiso ngindari ngempat adalah kok hubungan intim maka dia itu termasuk orang yang berdosa mergo jarak artinya jarak itu yo jarak sadar gitu. Itu nak orang sengaja gitu. Orang sengaja berarti yo orang sadar terus dan kegiatan di apa orang diterusno tapi nak sadar itu berarti yo diterusno gitu. Nah, itu termasuk dosa gitu. La falahi mongko iku wajib ing atase man al-qadha utawi ngodoni wal kafaratu lan bayar kafarah. Dene iku kok sampe nerjang sing kaya mau nggih. Melakukan hubungan intim nunggune wektu rinone wulan Ramadan
mongko dekne iku ya wajib ngijoli posone, pertama ya wajib bayar denda double. Nah, waya utawi kafaroe iku itku rokobaten merdekakno budak sifate rokobah mukminaten kang mukmin. Wafibatin nusahi salimaten kang selamat minal uyubi saking piro-piro cacat almudir roti kang bahayani bil amali kelawan mergawe bil amali kelawan penggawean wal kasbi lan yo mergawe. La fa ilam yajidha mongko kalamun ora nemu sapa wong ha ing rokobah nggih budak fasya musyahraini mongko poso rong bulan mutatabi aini kelawan delenteng mutatabi aini kang delenteng. Lah fa ilam yastati mongko lamun ora mampu sapa wong sauma huma ing poso rong bulan fa it'amu sittina mongko aweh mangan wong swidak apane miskinan miskine au fakiran utawa fakire. Nah, sing likul li miskinen kang iku tetep kedua saben-saben wong miskin siji mudun utawi sakmut aini ma tegese sanggang perkara yuciu kang nyukupi opoma nyukupi fi sodako til fitri ing dalem sodako apa? Ing dalem zakat fitrah. Nah, iku wau masalah dendane wong sing hubungan intim niku wau nggih. Iku urut. Pertama, merdekakno budak, sedangkan budak wis gak ana. Kedua, nembe ngijoli poso rong bulan. Emreh wae bar rekoso. Rong bulan lho bayangno, padahal kecelakaan satu kali lho ya. Iku ngijoli poso rong bulan. Posone iku ora oleh dipedhot, artine dilen dilenteng. Umpama kok dipedhot yo baleni kok awal neh nganti rong bulan. Iku sing urutan denda kedua. Lah umpama kok ora mampu nglakoni poso rong bulan, nembe napa sing terakhir yaiku aweh mangan wong suwidak miskin utawa wong fakir. Jadi ini sing diundang iku wong miskin-miskin tok. Utawa wong fakir-fakir tok akeh iku wong suwi suwidak. Cara umpama kon milih ngono sing kira-kira sing entek sing di poso rong sasi. Iya. Kecelakaan satu kali niku lho. Sing paring mangan niku. Hah? Ya penting aweh mangan wong sudah mbok mbok gangi engko sesuk iki 30 sisa 30 ngono lho Mas. Ya gak masalah penting jumlahe ku wong suwi wong suwi gak miskin utawa fakir. Dadi wong sugih gak oleh nggih. Gak oleh. Lah saben wong sijine kuwi mudun sakmut. Cara sakmut niku pinten? 6 or. Berarti setengah kilo luwe gitu. Iku jatah mangane wong siji ne. Kuwi nek diberasno kira-kira sak piring munjung ya, luwe ya. Wong setengah kilo ya. Kanggo wong siji lho. Sak porsine anwar lah. Sak porsine anwar. Porsine per. Ya, sak mot kan 6 on. Nggih. Sak mot ya. Iya. Hah? Zakat fitrah kan rong 2,5 kan? Mampang kan? Iya dibulatkan lah ya. Berarti pirang mut, zakat fitrah pirang mut? Patang mut ya? Iya tak benar. 6/4 4 likur. Iya benar 6 on. 6 on ini berarti setengah kilo luwih sak on ya. Kuwi kanggo wong siji. Umpama di nominalno ya berarti nganu. Beras kayak gampang umpama 15.000 berarti ya 8.000 ngono ya. Nggih. Kuwi aweh duit 8.000 wong siji. Berarti angsal diganti duit to, Mas? Mbok, kuwi ya kuwi ya berarti. Ya. Kan enggak sama sama enggak usah bingung kuwi lha apa. Enak. Kurih men.
Bu, ini yuk gue ada keterangan nih. Yang terkaca kono, ya ini ya, kono baju isi tegok ya. Karo, ini terkaca nang, mana bapu? Ima sama beras itu ada penggesak lawai seanu nih. Ya beras, beras. Awas mangan, wong siji niku mudun, kuwi durung durung lawoe. Lawoe lagi beras. Sing rondo. Bingung iki kadang iku lho, wong apa? Wong nyusoni wong wong wedok niku lho. Dene tau tau ditakoki. Cara ndekne gak mampu poso goro-goro fisike. Narang ono ngene. Dilalahi. Nah, wong nyusun ini kan oleh ya, oleh, oleh gak poso ya. Oleh gak poso, tapi kan tetap ngijoli. Lah dilalah urung nganti diijoli ku wis ketungkul poso meneh. Cara ono roh-roh wis poso meneh. Lah otomatis nak poso meneh ngene kan nganu. Kudune kan ndekne yo ngijoli yo wajib bayar kafar. Kafar. Wong masalahe ketumpul. Jadi cara awak dhewe kok duwe tanggungan poso nggih. Iku sadurunge poso meneh iku ndek dijoli nggih. Daripada engko mbok ijoli sakwise poso iku, ya awakmu iku yo ngijoli, yo bayar denda. Lha iku ana sing takok, lha cara tak bayar dendane terus wong awake yo ora gelem dinggo poso. Iku kepiye? Jadi ini aku bayar dendone itu mau di duit, bagi duit namanya. Anggir poso sedino ini. Poso sedino ini telung puluh hewa, aku gak piro. Ini ada yang ada. Ada sesuai kakon. Iya. Ini aku mau ngomong-ngomong yang nyusoni. Jadi ini bisa ya mau nyusoni ya untuk rukso. Tapi ya ngomong-ngomong kok wis gede anaknya yang gagian di ijoli. Daripada numpuk-numpuk malah memberatkan. Ije wajib ijoli, ije nekok nopo dendo rupa rupa iki mau rupa apa beras terus di duit nomo nomo dele mono. Hei coro ngeten lah mbak ngoten anu ya menawa wis dianggap biasa coro eh nanti nanya apa menarik sejaman saat ini ya yes, ya wis mbak diterjang menawa mungkin ya saya ingin ini fa'in ajaza kok lamun apes sopo wong ini kirang gede mis meh tekan waman mata alai siang fa'in ajaza mongko lamun apes sopo wong anil jami'i saking sekabiannya artinya ga ono sing dimampuni telu iku mau merdeka no budak ya gak mampu aweh mangan gak mampu poso ya rama mampu iku terus piye ya istakorot mongko tetap apa al-kafaratu dendone fi mimatihi ing dalam tanggungane wong. Faida qadara mongko kok lamun mampu sapa wong badha dalika ing dalam sawise mengguno ajis ala khoslaten ing ngatasé siji tingkah min khisalil kafarati saking bayar bayar kafaroh fa'ala mongko nglakoni sapa wong ha ing kafaroh berarti ditunggu sak mampu sak mampune ditunggu sak mampune endi kafaro sing di sing diisoni mergo iku li anna hukukullahi taala al maliyah ida ajaza asahsu anha fa in kanat bisababi minu istaqarat fi bim matihi mergo hak-hake Allah taala sing bangsa wa bondo iku ketika kok gak mampu nggih ida ajaza asahsu fa'inkanat bisa babi minu istakorot mongko tetep tetep jadi apa tangguh tanggungan tenggene kuat fidi mati yang dalam tanggungannya kakafar roti bihar wal jima'i wal kotli wal yahmi waman mata wa alaihi siamun fa'idun min romaduna
mungkin berkasan wong mati ninggal no poso iku pripun. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ki lur. Jauh-jauh ya ini ki. Nek bareng ngaji dilanjutno ngrumpi. Ngomong-ngomong.